joget iki kan. Pokoknya sing enak. Goyang. Goyang pokoknya ya. Buka. Mondone. Kali, lawang juga kok gua kencang ini. Lah bocah kok dipepet ning mak bojone ini tak ngomong. Bocah iki kok pengen jajane nek ngarep mau piye jajan wae. Lho jajan ora apa-apa. Nah, bocah iki ketipuk tok Mas jajan. Aku maju kowe mundur ya. Kowe mundur aku maju. Oke. Dino lu. Ini lho jogete ngene lho. Ini lho. Dino lu. Aku maju kowe mundur. Dino lu.